Mi fa sol si do mi fa si do mi fa sol. Gusti engkang jumeneng, pangungsen kawula turun tumurun. Gusti engkang jumeneng, pangungsen kawula turun tumurun. Manawi Gusti ngersakaken manungsa wangsul dados lebu, namung kantun dawuh wis balya ana ing manungsa. Awit wonten ing arsa dalem 1000 taun sami kalian sadinten, dinten wingi sirna saling sering dalu. Gusti ingkang jumeneng, pangungsen kawula turun tumurun. Gesang kawula sirna kados impen ing wanci enjing, cekak sanget saminipun rumput ing ora-ora. Wanci enjing tukul lan tuwo, sontenipun sampun alum lan garing. Gusti ingkang jumeneng, pangungsen kawula turun tumurun. Kawulango kawulo ngetang umur kawulo, amrih ndarbenono manah ingkang wicaksono. Gusti kawulo aturi kondur, taksih sapinten dangunipun kawula dipun cecenggring. Mugi paringa kawelasan dhateng para abdi. Gusti ingkang jumeneng, pangungsen kawula turun tumurun. Inggal maringono kawula tuwa ing sih kawelasan, amrih saketo ngitung suka gambira sadangunipun pinaringan gesang. Sih kamirahan dalem Gusti, karentahna dateng kawulo, soho kateguhno pakaryaning tangan kawulo. Gusti ingkang jumeneng, pangungsen kawulo turun tumurun. Alleluia, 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 alleluia. Kasunarono abdi dalem mawi wadono dalem, lan paringono piwulang babangger dalem.